Ma. Mae iki. Kowe. Kuwi ki anake, cange kuwi limbuhe. Iki berarti apa? Kuwale. Kuwale. Kuwi lho. He. Kuwi ki limbo kaya nyelok anake kae iki, Nduk. Sing ndi? Sing gedhe kuwi limbo. Iki. Heeh. Iki nyelok iki apa? Nduk. Oh. Nduk. Iya, Mak. Aduh. Kowe aja ngisir-ngisir aku tak biaton diasmu sesuk ra raup. Kowe banyalan iki, Pak Cil. Malah sik. Iki wis aku pas Pak Cil, kowe nesu. Nesu. Kowe nesu, aku sing ngene iki. Lah, iki lho. Bener lho, nesu kowe nesu. Aku sing nesu. Iya, sampe nesu. Wes, kowe mangsamu apa, Ple? Mangsamu direken apamu aku iki. Iki lho, aku iki lho. Direken loro atiku. Ngono ya? Iya. Biyen ngene iki aku biyen. Terus ora tak umpani ngene, Patuk. Iya. Aku loro atiku. Mang mula kuwi, kowe nek paribasan motomu jangkrik. Moto dawa-dawa. Piye to bar awakmu iki? Genah apa ora to petungmu iki? Wis kadung ngejak ngene iki. Lah, Kadung lucu ora iki kok, kadung lucu piye jali? Lah ya. Nek kae ning YouTube aneh. Lah aku yo ditelepon Pak Bar tanggal 60 tanggal 70 nggih. Nah, iki lho. Ngaturi wayangan teng Balirejo. Panggung Rejo ngoten. Wong nggih siap. Aku yo teko. Kowe rene iki ra tekon main tapi dikon. Kon delok. Sampeyan ditelepon ku kon delok. Sing kon main lho sapa? Main sapa? nyapa macak? Lah Lah kok malah udeng-udengan barang nganggo jas. Lah nggih ku yo ditanggap ngono ae lho. Sing ngomong sapa? Benere sampean iki lho mok separuh badan tok. Dadi penonton iki sapa ya kok awake tok. 10:30 anyak, Nduk. Iya. 10:30 anyak iki kaya janjine awake dhewe jam 12 punjul 15 menit ya. Aku arep kowe metu, ayo bebarengan ndedonga marang Kang Sifat Suci. Jenengan para sepuh pini sepaji sepeng kang pinantu ing pakurmatan ngono. Muga-muga wae sak pengure amek dhewe sak kanca kabeh Mbali Rejo pinanggih katentreman kamulyan kawigawan karahayan kabagyan. Manunggaling perangkat desane manunggaling wargane guyub rukun kanthi gaman kebersamaan kanthi gaman kerukunan masinama dan daya dinayan Mbali Rejo dadi desa kang gemari pakarta tata tentrem tur ora harja Allahumma amin Allahumma amin. Nduk tenan kok bebungaing rasa ora kaya bengi iki Muspika keparang rawuh Bapak Camat ya Bapak Koramil, Bapak Kapolsek keparang rawuh para sepuh pini sepuh Kepala Dusun Mbali Rejo, Kepala Dusun Mbali Rejo 1, Mbali Rejo 2 ayo Ketua BPD keparang rawuh kabeh Bapak-bapak RT RW ya sembah sengkeng kula ana kurang luwih nyuwun pangapura ya mak mergo dioyak karo kahanan dadi sore wis dianake adicara kang maneka warna ora perlu akeh sing diaturke wis genah cetha pambudidayane Bapak Kepala Desa dan segenap panitia bersih Desa Mbali Rejo Panggung Rejo bisa keleksanan iya tenan kok nduk elok ora lumbrah weh gayeng ngek sore ra umum ayo aku ngono kuwi kok nduk saya sing merintah sedulurku cintaku loro kuwi siji Dek Cincil karo Dek Cindeni walah tenan saya iki ning daleme dhewe pah aku kaya Iki wilayahku lho Mas. Iki wilayahku aja omong kowe iki. ya ta lekas ta aku lekas muni tok wis aku iki wis teko ya lah sing di omah Iki wilayahku. Omahku ngono kuwi lho, pojok ngono kuwi lho, mlebu rono. Ade ngarep salone Mbah Gopur. nggih Ora paham kowe iki rumangsa aku ket mau muni. Mosok aku mbok unggahne jam 12 jane jin apa piye sing mbok unggahne. keadaan Mas Keadaan kok rumangsaku. Ganti. pangapunten Mas Pangapunten. Heh. Gentenan. Mundur. Singgalan ganti aku. Iki limbuan guyon maton versi belung elek banget. kowe mendhi lewat dulae cemple kowe gugon-gugone anakku kowe Ora, iki jenenge FS yo ngene iki masyarakat Mbali Rejo iki tanggoku kabeh. Iki budhe-budheku kae ndelok ning kono kae mangsamu. Direken raisin kowe. jane donyamu kurang piye donyamu kurang wis dagel kowe arep
Pekinen omahmu, cecek maratuamu. Wis jagel. Duwe pabrik rokok, duwe brasko, duwe sembarang. Kowe jek arep dalang, Cil. Kowe kok ora lumrah lho kowe. Mate ni sadang panganku kowe. Iki ora masalah kuwi. Aku Iki makan aku- apa? Aku ki bengi ki tombokku kakean apa. Mangsaku. Mang mula kuwi kowe iki tak empet kowe aja nyambut gawe sik 15 menit tak atasane. Engko dhuwitku ben ra kakean. Kuwi aja cerewet to lang kowe iki. Iki ki lho wis mbuh iki kok udu apa neh aku kuwi. Lurah ya pintere ram. Aku ditelepon ra iso, bapakku sing maju bosok. Mati no, mati kowe. Aku ki mati. Iki pokoke bengi iki ra nek no ra nek po. Lha sampai sepeda motor ilang ya wis kuwi berarti tombok bengi iki Mas. Oke. Ngono. Ning aku urusan lho. Wis nyantai. Lha tak potong iki ya potong 7,5 lho kowe. Tak nyangani dhewe. Alah. Lah wong garek 7,5 mau potong 7,5. Aku apa sih? Aku piye? Lah garek 7,5. Wis to, sing penting sabar, sapa ngerti sok mben kene iki bali rejo iki lak duwe gawe ngene iki ping pindho. Loh, berarti ini harapan. Arep rene neh. Oh, iya. Arep rene neh, Dik. Tenan. Oh, aku berarti rene neh. Tak idoni lho kowe. Iki kita omongi lho, bali rejo iki acara ngene iki ping pindho. Mari kene kono. Loh, maksudnya kan manyangan to, Dik, Cil. Ya mbok, teko lurah kae nyapa teko aku. Arepnya. Hah? Oke. Tulis aku ndi, Mang? Tulis aku ndi? Tulis aku ki lho ndi? Kae lho. Iki lho. Tenan lho mangsamu mang kula ki yo. Ugene iki Alah. Nyapo? Ndak nowi. Ndak nowi piye to? Ndak banter-banter. Kaget kok. Ya jenenge dalang ya sakarepku to, dalang aku khusus limbuhan ki aku. Oke. Bah cedhek omah. Nama to tutukno. Mantune Pak Naryo le. Wis to kene. Ora masalah. Wis to. Apa masalah awake dhewe iso rapi itu ya. Direrek nih. Jarno kae. Saksi. Bene sak Ini sini. nang sapa? Lah ngene iki Kesempatan itu iso guyon gitu. Iso sanding-sandingan ora karo karuan. Ya ta? Lakuan iso kaya ngono kuwi lho. Kuwi bojone kancane. Lho apa ora Mas bojone kancane? Iya, lah tau karo bojone kancane kuri ramu. Mas aku ngawur ae Mas aku. Ayo le. Iki limbo endi, Kang? Gue ndak saham toh, wayangnya ndak saham. Ndak saham aku. Yang besar itu dong yang. Ini limbo. Oke. Ini canggih. Iya jangan. Oke. Ya udah ora. Nyapo dodong koneh no dodone iki sik meneng lambemu iki. Ngene mbuh ki engko sing didok ning apa ora roh aku ki mangsamu. Oh iya. Komplit sinden nek 8 7. Mamane 5 tambah bareng minyak. Ma. Loh, mae iki. Wait. Kuwi ki anake, cange kuwi libuhe. Iki berarti apa? Kuale. Kuwale, kuwi lho. Kuwi iki limbo kae nyelok anake kae iki, Nduk. Sing ndi? Sing gedhe kuwi limbo. Iki. Heeh. Iki jeluk iki apa? Nduk. Nduk. Iya, Mak. Aduh. Kowe aja ngisir-ngisir aku tak biacon diasmu sesuk ora raup. Ku suarane kuwi cilik, kuwi gedhi. Oh. Cilik. Piye di? Bengi iki ana ing Bale Desa Balerejo ya desane dhewe. Muga-muga Mbah Lurah sak andane diparingi panjang umur. Amin Allahumma. Amin. Elok. Wah. Ora syukur awakmu ngomong aget mau. La ilaha illallah. Masuk. Tak bacok nang malah. Loh, nyemangati lho yang. La
La ilaha illallah Al Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin Eling-eling sira menungsa urip ning donya aja sembrono wong urip bakal mati madhep mantep marang Gusti la ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin awan-awan aja mangan telo dipangan dicampur sukun sugeng dalu masyarakat Balerejo tak dongakno guyub rukun La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin isu-isu sarapan ketan ketan dipangan enteke akeh bengi iki aku manut Pak Sukran muga taun ngarep bisa dadi maneh la ilaha illallah Oke Decel. Masuk nih. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin nek bengi iki tombokku gedhe aku ra iso ditelepon bapakku sing dijokne dan rapor-rapor digawe desane dewi tak dongane panjang umure Masuk. Ikhlas. Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil Amin matur Mbah Nuwun Mbah Lurah alhamdulillah anu Cil kowe tadi percil lah oke Dik ya maju lah ngadeg ngadeg kangen suarane Masal. Lah aku isin kuwi arep rokokan. kowe tadi percil Masuk. Oke. kangen suarane kangen kemuyune sing bisa nyanding mung bisa nyawang riko hangsone yuk langsung saja bersama Cak Percil serampat gatos Ndak. Pitu setengah sing diayahi dalang karo dapukan iki ya. Lah mbok disenting ra aku yo gak. aku sing serampat iki balik rene neh. Aku tak ning kono, aku tak dagel karo Caca. Oke sayang. Ya, gitu ya. Oke. Sementing ngawe dhewe niki nyambut gawe. Oke. Lah yo ngono to ora oleh grundel. Heeh. Wong aku yo Ikhlas. ngono. Ikhlas. Wong sabar. Aku iki tenan kok. Ngene mau daharan apa ditokne karo Mbah Lurah. Iki mari ngene sadurunge mari. Antarane yang. Antarane lho luar biasa lho Mbah Lurah iki. Lho, barang-barang ono. Moro ning omah ketua BPD, ya ora? Pak Care, kambeh komplit. Oke. Kuwi moro ning omah kabeh silaturahmi ning Balir ning apa?
Monggalan. Acara seperti ini dibuat setahun sekali. Digawe gedhe ning kono, gedhe. Kene iki loro kan. Wilayah sana sama wilayah sini. Aku ning kene iki anak 5 tahun. Ya apal aku wong kene iki masamu. Ya jelas sama jeneng. Wong kene iki lak wong duwe gawe macame wong duwe gawe sampean roh ora? Enggak. Wong duwe gawe iki butuhe apa? Lho becakno. Wah ora no. Lah apa? Wong duwe gawe lak ning kene iki pamer gelang. Malah nemet deh. Percaya kowe. Opo enek wong duwe gawe pamer gelang. Kudune sugo gupo ya to. Ibarate kabeh daran dicaweske sing enak-enak nyugoto. Kuwi nyugoto ning kene iki pamer gelang ra percaya kowe. Piye to Dek kok ngono Dek? Kene iki lak uris-uris brambang lek gelange anyar mah piyok wis. Piyok rantai berarti kuwi. Ya, terus bodo Hah? sing paling penting bodo goleki apa? Ya pamer gelang nek. Ora. Apa? Golek salon ape rebonding. Wong wedok-wedok. Apal aku wilayah kene. Oh, lek wis ning salon rebonding terus Kuwi jarene wis bodo, lak rong rebonding urung bodo. Dadi lak aku lak bener lak wilayah kene iki apal aku ning kene iki. Sembarang samu barang Balirjo iku wonge apik-apik, dijak ngobrol kepenak. Penak nyambung lah. Nyambung silaturahmi tetep nyambung Mas yo saiki aku nang Kanigoro, dulur-dulur niki lak ning kota, ning Blitar kota mesti mampir ning omah. Awakmu yo sampang ngene iki. Lho aku nek kene sambang ora yo setahun ping pisan. Buantar sombong nih setahun bisa. Lah piye? Iya maksudnya yo karo marotuwa ra. Lah marotuwa ning kono kabeh kok. Oh iya. Tak boyong ning kono kabeh Peh jan ketok gagah mulih. Ya iki lho adine mbilung sedulur mbil. Ya ngono, marotuwa ki dicarono. Kaya aku marotuwa tak jarne kok. Biyu. Marotuwa ki diopeni Kang ning omah, kek ning omah. Kon ngomong putu. Kira dere iki. Mergane pamrih. Iki dere pamrih. Wong urip iki jajar sampean ro. Wong urip iki penake ning gondi. Ayo coba. Ayo kowe wis tuwek, dalangmu wis pirang tahun? 44. 44 tahun. Ayo wong urip iki digoleki apa jajal coba? Duit. Kowe iki duwiten kowe iki moto duwiten. Wong urip iki sing digoleki seger waras. Paham kowe? Nggonmu rame model kono kalah karo wong kene mangsamu. Aku jeneng duwe Pak D ngono kuwi, anu tukang gawe lawang kuwi. Pak Subur, wis ora tak subur belas ngono lho, ngono lho. Kuwi seger warase ra ukur. Berarti wong urip iki digoleki seger. Seger waras, mang mula kuwi sampean tak dongakne seger waras. Paham ora? Seger waras ora duwe duit, blang ra apa? Urip nang alam donya, Dik. Waraso, segera, sesuk sing dipangan sing golek lho, Dik. Muni apa kowe? Lah mangsamu kowe masa sugih matang-matang keceng manis ora bosok kowe mangsamu. Tapi lek dhewe iso nang dokter, Dik. Kowe malah ngejak tukaran lho. Gajimu sing nggawa aku lho iki bengi iki. Tukaran kowe karo aku. Potong 250 kowe. Rumah saku. Gajimu sing nggawa aku bengi iki. Mang mula kuwi sampean bengi khusus iki khusus kudu manut ingsun. Upama wong teluk nyembahi piye, Decil? Metengkreng iki gak wani ya, Dik. Tidak diperbolehkan. Upama nyembah ngene gak wani ya, Dik. Ora oleh munggah sithik ora oleh kudu mudhun. Mingkup samu baringe mingkup. Ya polahmu lho kaya lilit gedhe kok. Wong kene iki mangsamu mang mula kuwi sampean lak ning kene wis ping pira iki ning iki? Lha kok sampe cekak glege pisan iki lho lek pangurjo mbiyen ker pisan iki lho. Ngono nek antara ditambahi karo Pak Lurah Ronda umum to, Dik. Piye maksudmu? Sing gawe nambahi lho apa neh? Oh iya, kok kena sembarang jaluk kono. Ya ora ning ngono masyarakat tumplek-blek. Dadi siji. Guyub rukun. Engko lek kurang tak tambahi alhamdulillah Kang. Iso kelaksanan. Iki kurange mung sithik. Piro, Dik? 500.000. Lah ya enteng no percelok 500.000 enteng no. Serene solar mundak dadi punjul kurang 50 yuta. Ora mungkin Kang, aku ora enek hitung-hitungan duit ndak ada. Sing penting diparingi seger waras. Rukun. Balik. Balik. Upama teluk nyembahi piye, Decil? Nah, balik. Lah ngono wis ngono. Ta, ndak ana liya dina. Dia napa? Kowe kena Kowe bengi iki kalah karo aku le. Iya. Apamu? Dunia ngakui. Enek percil nek bilang ora tau enek critane ora kira. Ya paling saiki bengi iki aku ora teluk piye wendenane njaluk HP ning omah. Ya aja ngomong-ngomong to, Dik. Mau ndo yo Aku Mbah Lurah njaluk dalang iki jane ora seneng aku karo dalang sitok iki.
Apa? Wong dalang LCTPL. Apa tuh? Lecet pol. Dalang lecet pol. Telepon ditelepon anakku. Makasih ya Om. Baru mangsaku selindro, jajal coba selindrone. Oke, Iki tak jajal sindene sik. Iki pokoknya aku ning kene iki bengi iki mau MC Kang. Oke. Ngene sampean terusne wayangan, sampean terusne sampai buyar. Ya. Engko enek prosesi yaitu Ruwatan. ruwatan nggih. sama aman. Pokoknya sampean iki wayangan ning kene baru ra wis njaluk tahun ngarep sampean sampai sak teruse. Kontrak sampai matiku. Kontrak maksudnya nang kene terus aku. Mesti terusno lho. Engko dalak ning kene iki mesti dalange sampean. Oke, terima kasih Mbak Sukra. Ngono lho, kuwi matur nuwun Mbah Lurah. Matur nuwun Mbak Sukra. Nah, Mbah anu, sapa iki Pacare? Pacare Mbak Nur, pacare warga Mbalirejo. Mbah Wo. Lah pancen kontrak sak teruse mbon sakniki bijing-bijing dikontrakne pisan anu perjanjian nomor pripun ngoten. Perjanjian apa rumah saku? Iki era di DP golek glibet. Tembiku lek jane nah, ya kok. Ya dadekno dhek ayo lek gejono terus dek. Gini. Iyong kelopo doyong awak kula keloyong loyong. Sik apa. Diti. Sik. Kuping kula rada bunder. Baton datal ora iso. Iyong kelopo doyong awak kula keloyong loyong. Iyong kelopo doyong awak kula keloyong. Wasik. Jos. Iki contoh Piye? babon bangkok ini kaya ngene iki. Ya ora. Mas, Oke. Dalem. aku dirasani wong ning buri-buri bapak lho. Piye? Piye nduk lek rasane? Sik piye? Lah ngrasani piye, Pak? Duh, jangkrik kita piye iki. Lah kuwi perceluk nyelot mungkret, jane nyelot gawedi. Leh, pancen anu ngene nyaurono ngene cantik. Pancen tak sedat tok cahe. Aku yo meneng sing ae, jawab. Mas. Terus langsung jawab piye, Bu? Anjen digawe kri-krian ambek Deni. Lambemu Mas. Lah pancen iya kok. Anjen iya lho bos, sampean iku lho gak pantes. Ora pantes apa kowe Mas. Dadi koyo lombok tumumpang tahu. Dah, iki. Janyel kentik. Nyel kentit kok Eh. rumah sakit. Iki Ora apa-apa Mas, kudu lombok temumpang tahu lho, Mas. Lah apa, Bos? Ka diibaratke prau lho aku ki. Brownies Nek penjenengan. tansaya gedhi praune nek ditumpahi ora oleh. Oh, tur ya wedi. kene prau aku mancing. Piye, Dek Cet? Aku mancing kampung. Kampung. Kene maju. Ayo lurus Aku ngatur kringingen, Mas. Wis diomongi penging melok Anu barang. anu. Wis ning omah Aku ngurusi udah anak wis penak melok ae. Lah aku engko diseneni. Seneni, Pak no. Wardi. Sapa? Pak Wardi lho pojokan. Warti bakul jamu. Ngawur Pak Cari. Oh, Pak Sare. Jarku Warti bakul jamu. Ngawur lho iki. Pak Warti, aku duwe kanca Warti bakul jamu kowe. Itu kuwi ya, Yang. Pak Care. Pacare. Boloku Pak Care. Kenal ya arep. Mara ning omah duwe gae. Wes ngene kok nek guyon maton akhire jaranan. Gak sido. Krintelane kene jaran. Wah kayak careke kocok. Lah kayak kancaku lah turu karo aku lah ning kono rokokan ya karo aku kowe. Baik jaranan. Tenan ngomong yang wet guyon maton piye Mas? Wis to nggih mriko lek. Lah kok sesuk jaranan. Ya ora sida akhire. Apes aku akhire. Wah ya kena hapus-hapusan. Tapi rame jaranan ketoke. Hei, Jet ngomong nih, matur nuwun sik, matur nuwun ngomong ini karo masyarakat tonggo-tonggo Nggih. sampean sing delok iki. Matur suwun kagem Pak Lurah, Pak Supran. Apa wis diparingi matur suwun? Wis lunas. Tenan. Lunas. Kapan nak lunasi? Ora usah seneng wis tombok wis ora usah seneng. Hai. Lah sesuk nggih tuku susu anake apa? Ora usah susu tajen sementara. Penak men susu. Yo Tajen. matur nuwun sik. Ayo. Matur suwun Pak Supran, sampun napa nimbali menika belong Padek. Elek. Yo ben. Banget. Elek yo ben. Kalian guyon maton. Bulan mata Iyalah. sak rombongan. Dongane masyarakat kabeh sing Nggih, hadir. tangga-tanggaku sedaya warga Mbalirejo khususé muga-muga tansah pinaringan sehat. Amin. Amin. Rezekine kathah. Amin. Lunas utange. Amin. Amin. Pun. Lho sing didungane no sing urung duwe garwa ndang oleh garwa. Mugi-mugi
rawon ngajeng pecele digorengno tahu. Oh iya kowendel. Piye jan? Care. Lah kok kowendel. Pecel ra Wati, gawe apa-apa bel. Kula iki gawa sak rombongan mosok kerupuk-kerupuk ya rene. Ya ora umum to pacare. Yo ndak ketang anu tempe tipis-tipis kok ngono to. Jare kula putih bluwabak ya apa jebul capar tok. Tapi menandakan gemah Ripah lo jinawi kaya ngene. Lah mergo kan kulupe hasil bumi kene dhewe. Ngono. Makanya kita mengadakan acara bersih desa. Oh iya. Ulu wektu kene sing diutamane. Dadi desa sing Baldatun Thayyibatun wa Ghafur. Ghafur. Mangane gak ono tahune aja. Tempe yo kene. Kate. Tahun ngarep tak usole tak kon ngene. Gak nanggap awake dhewe. Kakan badokan. Wes kowe maturne, kae katurne apa? Ngapain? Kowe ku lho. Wes, ndongakno muga-muga lawuhe. Iki gawe swara, kowe gawe tembang. Oke. Barang ngono Kang, notone ngene. Oke. Iki lek ora tak toto ya apa ora. Geblak no. Iki sesuk aku madhep. Madhek ndak kowe nyemut sapa sing ngidri uyane nang. Ora. Aku sesuk ning Yogya. Ya, gawane obate paling mut tenang. Becek aku sesuk becek. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya neh iki. Cocok aku. Tak bacok. Ora aku demen iki pendamu iki aku dhisik dhewe kok. Lah iki gandeng aku kok. Awi ngene lho karo Ki Medhi. Aja omong ae, Lang. Ben muni ae. Serane tempene omong ae. Titik. Iya. Tepangaken nami kula Prabarini saking Surabaya asli. Kita kencapar. Iya. Anu ora nyandek ning ngene. Enek lerek-lerek. Yo lek ora nek uler e. Lah iya. Lho kuwi. Piye Jan? Gak apa-apa penting sehat kok. Sehat. Protein. Makan uler kok sehat. Protein Oh, Mas. Protein. Dan anu ulerku kok pangan. Sama duwe. Titik. Sumangga sesarengan aturapan nuwun telepan nyuwun Prap. marang Sendene. ya sorry. Tak tong wapuk lambemu. Lah kok nembang senden kotak itu. Lah iki pancen dianggep ning tawon ngono ae. Bos. Capar ambek bayem manjaluk slamet. Enek yo kuwi aja cerewet. Utama Mok. pacare. Ngono-ngono enek capar, dimana enek Pak Putihan tok kowe. Lah iya. Kan mote. Sesuk tak jak ning Pak Taman. Oh iya. Wah, segondok. Segondok ning Pak Taman. Aku tenan ning kene 2 taun. Enek bakul segondok. Anak ning kene 2 taun diomong lho, sesuk dolan mangan enak ning kene saka Pak Taman. Ning ngandeng baledo ning kono. Mangan apa? Segondok. Lho, Yo, wong kene lek segondok iki pengpengan. Karo baksone Pak Sitam. Pak Sitam, Pak wis cilik-cilik Jumat rai ngono kae. Saose lek dicerotne mancet. ora kabeh wong kok dipaitul kowe iki lho. Lah ra itu piye asline ngono ae. Asli kuwi ya. Asli. Lho, lek cilik-cilik penaleng lho, Dek. Lah cilik-cilik penak ngene. Saose lek dicerotne ra kena buntet kabeh. Lho ngiri itu. Sitam ngono Sitam. Oke, ikat. Roh kuwi kancaku Sitam kancaku. Iya. Pak. Lek Jumat ra tau budal. Iya. Prai deh. Heeh. Jumatan. Kuwi lek nek wong duwe gawe yo mandek kok Sitam ra tau bakul. Bocah. Enek sego pecel. Sama. Nek, ini Mak Sri. Mas Sri iki. Iki dulurku kene iki. Isuk dige sarapan. Mas Sri. Cara sabar. Enak nyayam ning kono kita bolak-balik tutup wae. Omong ae. Nembang gak? Nembang. Oh, korek. Nembang sinden tempe. Marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Genah lho jane lek ngene saiki ya. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuwarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah berkah barokah amin Allahumma. Amin. Wih, Daum. saiki nembang.
Mari nembang ditokne bintang tamune akeh. Lho cici ndeh. Iki pokoke ya sesuk lek tambah bintang tamu sapa? Engko tambah mungkret capare ilang. Bintang tamu sapa? Tambah satu nek. Kulum ilang. Ya ora apa-apa. Macange Dalem. niki mboten nuwun sewu lho nggih. Kula mriki lak nggih kalih beto kopi Brasco. Sehat berasa kopinya. Memang itu top carb. Nggih, niki didukung oleh kopi Brasco. Kula nyuwun anak kecil kalau emang bisa nyanyi maju ke depan 5 sampai 10 anak. 5 enggak apa-apa. 10 juga enggak apa-apa. 10 juga enggak apa-apa. Niku hadiah saking kopi Brasco. Lak wonten lare alit kok iso nyanyi, munggah panggung tak wenehi hadiah. Hadiahnya rahasia. Rahasia. Monggo anak kecil Monggo. 5. Hadiah nek hadiah. Wong tuwek Naik. Tuwek nang maksimal piro? Maksimal umur piro? 12. Enek mbok sih. Endi mbok sing mboke dhewe. Mbok sing Ayo, sapa adik-adik. sing wani Karo jajal mintale bocah lho. Nggih, Iya ta. kali ini mendidik anak Mendidik. biar ngerti Pede, wayangan percaya kaya diri. ngene iki, percaya diri yang seperti ini, budaya kaya ngene iki aja Betul, nganti betul. ngene iki ilang punah Ini besok-besuke. didikan yang bagus. Nggih, nuwun sewu kalau ya ada anak kecil yang mau maju ke depan, saya persilahkan. Monggo adik-adik, ora Monggo, usah wedi. adik-adik kecil. Aja wedi. Mau Adek orang. sini? Oh, Monggo, enggak mau. monggo. Siapa yang mau? Kalau enggak mau, siapa? Kalau enggak mau Bapak. Ibu-ibu es, ibu. Ibu-ibu es. Ayo. Ibu-ibu, khusus ibu-ibu. Nak Sri. gelem khusus ibu-ibu. Hadiahnya satu orang hadiahnya 250.000. Loh, tepuk tangan Kopi Brasco. Jos. Ayo ibu-ibu nggih. Sopo Ayo lho. sing gelem maju bengi iki kok aman. Engko aman. Ibu-ibu sing Siapa yang rodok. mau maju ke depan? Kalau nggak mau saya hanguskan. Ayo, Saya ibu-ibu. hitung hitungan 1 sampai 5. Nggak gelem hangus. Monggo. Ayo, ayo, monggo. Yang rodok kemampu, monggo. Oh, rotok kemampu. Mampu ya betul nih. Prot. Tengah-tengah ayo. Oh, niki. Sesiki wis. Sitok iki ora apa-apa. Bener main. Wah iki luar biasa. Legend nih Balerejo, Mas. Wah, iki Ayo. sing tak goleki yo ngene iki. Payo. Iya. Wis ora ana anak-anak Satu. tak pipi juga enggak Terus. apa-apa. Lagi-lagi 5. Ayo kurang 4. Lah nek sitok ya duwe tak kene iki kabeh. Yang di depan monggo. Kayak enggak mau wis. Enek sitok iki tok. Ya wis, tak kene kabeh ngene wis. Ije kae ngono kok. Endi? Ora Mbok enak. sih gak kelemu kan mbok sih. Ah, mriki. Monggo nyanyi ora apa-apa kok. Sik. Mriki. Bauti mriki. Engko ilang lek digok kono. Wis aja mbok anu. Bauti nggih nuwun sewu. Nggih. Nggih kayak mix sik. Nah. Kebayake ku lho ireng jambon. Mriki. Iki sapa iki jenis iki? Nah. Paring asma sinten? Yakeni kontring. Teko ngono kae jenis Teko kontrol. tumtak tong. Nuwun sewu Ibu. Sinten mau? Yakni kontring. Nggih, niki mikir dibeto ngeten. Lah, Bu Kontring nggih. Nggih. Pi dalem saking pundi nuwun sewu? Balirejo. Balirejo mriki. Prapatan. Kidul Prapatan. Del perapatan. Yuswa pinten? Umur. 78. 78. Kok saged awet ngoten niku resepe napa? Resepnya Tara. Tarak. Nggih. Napa-napa ditarak? Mboten. Lho, Tarake reno papa. Tarake reno papa. iki resep ngene iki Mas Amu. Resepe werna papat sing ditarak. Iya. Setunggal. Jangan bintang Tara. Ora oleh. Sing kuwi seneng aku. Ora oleh mangan blendrang tewel. Lah kowe pengen urip dawa. Oke sayang. Nomor kalih Kacang panjang. kacang panjang. Wah, kuwi kabeh seneng aku. Kowe lak seneng kuwi ndang bongko kowe ta. Nomor 3 Telur ayam. telur ayam ora oleh mangan ndok. Ayam mangan ndoke dhewe. Oh, mboten. Ndak. Nomor sekawan Apa ya? Ayam potong. ayam potong. Ya. Mboten nggih. Madhe mriki. Nadane coba minor. Pokoknya sampai iso nerusne lagu. Sampai iso nerusne laguku, sampai langsung tak kayak dia. Kalau kau suka hati bilang hore. Oleh. Koyok ini ki contoh.
Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Kalau kau suka hati mari kita lakukan. Kalau kau suka hati bilang apa? Hore. Hore hore hore. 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 Hore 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 hore. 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 Ceng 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 ceng. Luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk Mbak Kontring? Mbak Kontring. Umur pitu papat lho Mas. Sik tahe sik besenet. 7 Pitu walu malah. Pitu wolu aja mangan blendrang tewel kowe tak omong. Kowe awet urip. Beda antara yang kuwi digoreng lewat blendrang digoreng karo lengo terus segone nyemek-nyemek anget ngono kae. Pak. Lawe tempe anget. Tempene Pak. Niki kagem jenengan Lah iki lho nek Mas. Masih ada saya. mau niki nyapo. Yo. Mau Matur nuwun Mbah Lah pra yo isin karo simbahe wani liyane ra wani lho. Pripun Mbak? Matur nuwun. Matur nuwun nggih sami-sami. Mugi jenengan paringi sehat, jenengan gelangi kula napa? Amin. Jenengan dongakne kula napa? Panjang umur. Amin. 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 Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Sampun matur nuwun. Mriki Pak, mriki Pak. Mbah. Lah ngriki Mbah. Lega Mriki. Pinarak ngriki Mbah. Pinarak mriki. Nggih, pinarak mana? Pinarak apa mriki. Siap-siap iki, Mbah. Aku nyuwun sawape iki, Mbah, nyuwun sawape. Sawape panjang umur, Mbah. Amin. Sik besenet ya. Agak maju, Ibu. Mau niki lho nyapo. Lah iya. Kalau kau suka hati bilang hore. Hore. Wes sak tuwa nyong iki. Aku greget bangga ero. Ben sehat kok, ben sehat kok. Aku aja kekerepen lho, Dek. Paring asma sinten, Ibu? Mbak Sri. Mbak Sri pidalem saking pundi? Subragung ler. Bragung mriko? Nggih. Walah omongan lurahmu kon anggap dhewe. Weh, lurahe dulur kowe. Oh iya, Dik. Nggih, nur saya saking Sumberagung nggih. Menika 3 pilihan, joget, nyanyi, puisi. Jenengan pilih sing pundi? Nyanyi mawon. Nyanyi. Agak maju ke depan. Ije. Nadane. Ayo, Mak. Loh, ayo Mak apa? Lembut. Kalau Mak. Ora iso dhewe. Ora iso dhewe. Opane nyanyi dibaturi. Piye ta iki? Ngomong jalomu piye? Atutane. Bongkoh kowe iki. Tak usahane. Dik, duwe kuntek, Dik. Ayo ndang duwite. Aku ora masalah yen kon berjuang dhewe. Sing penting kowe bahagia. Ayo siapno, Dek, aja sumbang. Dik, duwe kuntek mau nyapo lho metu barang. Wis dadi siji, wis rampung. Mbah, sampean kono sik, Mbah ya. Sampean kono sik. Tenang. Iki dijogo karo prop. Sampean kono sik, aja nganti Mbah balik. Cukring. Gini. Aku nyelih sik. Angkut anu ya. Kok dipotong duit desel ya. Amin. Nuwun sewu. Pun jenengan mandhap. Matur nembah nuwun. Matur nuwun, terima kasih. Terima kasih Brasko gitu ya. Terima kasih Brasko. Oke, siap. Yuk, maju ke depan. Nggih, genten mae. Gini. Maju ke depan. Nyanyi. Pareng asma sinten, Ibu? Ibu gini. Napa? Ibu gini. Madhepe mriko. Gini. Nggih. Joget nggih? Nggih. Oke. Ya, gini joget. Nggih, monggo. Ayo. Ngetone niku lho Bu, lek joget. Pun pokoknya joget sampean piye sak karepe jenengan, terserah jenengan. Madhep mriko. Oke. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Gila. Yol dikeol-keol. Penari janggar yang bikin asik di suasana di duetin. Penari janggar yang bikin heboh suasana gembira. Dangdut. Wah, jebul jogetnya luar biasa. Gak omong aku ora. Iki jenenge jebol. Oh, ora, Mak. Jebol telo gini. Gini. Apal ya dian cilik goyang barang. Aku ya apa lho sing ora apal. Alah. Ben wis pokoke bengi iki tekor ya tekor.
Ya ora sakaro nangis mak serput-serput kabeh. Ora. Nggih, matur sami-sami mriku. Iki lho, arek cilikmu lho mau nyapo ora maju. Siap, gerak. Ayo ora le guyu, ayo ora le guyu. Istirahat tepat, gerak. Tegak, gerak. Oke, ini namanya siapa? Arsya. Ini namanya siapa? Vira. Kelas berapa? TKB. Bapaknya siapa jenenge? Bujana. No, anakmu nek kene iki lho, no. Iki bapaknya siapa jenenge? Suharlin. Harlin. Suharlin. Oke, kelas pira, Nduk? TKB. Oke, cita-cita jadi apa? Guru. Maling tak kok aku lah. Ora aku maksud Pak. Iki cah cilik lah tak. Ora ngono aku. Cita-cita dadi apa, Nduk? Guru. Guru. Iki dadi apa? Ya guru. Apa kowe? Iki anake sopo? Cita-cita ora le padha. Lah sak rombongan lho iki kok. Cita-cita ora le padha, ayo. Iki dadi apa mau? Guru. Ayo aja nyontoh kancane, cita-cita mau apa? Dokter. Oh iya, Getak. dokter. Iya dokter. Maju ke depan, ayo maju ke depan. Oke. Hup. Oke ya. Nyanyi joget puisi. Nyanyi. Nyanyi apa? Bintang kecil. Ora apa-apa. Cah cilik. Bintang kecil. Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak hias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat Ora apa-apa cah cilik, Decil. Cah cilik bebas, Decil. Ya. Nyanyi apa, Dok? Garuda Pancasila. Ya. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, sedia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur sentosa, pribadi bangsatu. Ayo maju, ayo maju, ayo maju. Tepuk tangannya mana untuk adik-adiknya, wes. Lah diparingi matur piye, Nduk? Makasih, Matur piye awakmu, Nduk? makasih. Bahasa Jawane apa? Matur suwun, Awakmu? matur nuwun. Dingenane boto ya nek tasih barang. Nggih. Oh iya. Nyapa? Aku wedi cah cilik-cilik saiki. Ya mesti namanya nuwi. Cah cilik saiki lho, ngene mbok-mboke lho nyapu dikai tas cilik barang lho nyapu. Ya ada. Nggak ada apa nggonku tak kei 5.000 dibuka ning ngarepku. Ah, percil 5.000. Ya, rek cah cilik-cilik. Pak, Ora umum to, Dek. Mbak. suntik, Mbah Uti. Kula tak selampat riyin jenengan teng mriki. Nggih, pun to jenengan mboten usah teng pundi-pundi. Iki son joget. Lah nggih selampat kali kula. Selampat sok budal karo adik-adikku sing wonten Mas Semple wonten Mas Lentem. Adik. Wonten. Oke, Yo, sayang. selampat sok budale sok. Trampat tak to. Mbak, karo aku, Mbak. Tepuk tangan. Mbah Kontring.
Matur Mbah Nuwun. Terima kasih. Dek jaman berjuang jujur kelingan anak lanang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu Waalaikumsalam. Bu Cange. Iji. Sugeng dalu. Dalu. Alhamdulillah wonten pundi niki? Bali Rejo. Bali Rejo, panggung Rejo, suasanane meriah. Rapati. Kok rapatiyane pripun to? Wong ketok rame ngeten. Lah wis genah dadi takokne iki lho. Lah nggih niku wau Mbah Uti, Mbah sinten Bayateni? Ongkrek dek. Mbah Ukrek. Mbah Ukrek. Heeh, jan kula awaske saking ngandhap niku jan Kok iso tuwek. nyenengne. Aku malah kelingan maratuwaku umur 7-4 ya isih ngono kuwi. Lho. Nggih, Sehat ngoten Mas. niku. Alhamdulillah sehat, mugi-mugi sedaya ingkang rawuh ten mriki ugi pinaringan sehat sedaya. Amin Allahumma. Amin. Kembang Kamboja ning pinggir sumur. Cakep. Piantun sak Bali Rejo panjang umur. Amin. Kembang Kamboja ning tengah sawah wong sak Bali Rejo pinaringan barokah. Amin. Kembang Kamboja diruncing nganggo kawat piantun sak Bali Rejo pinaringan sehat wal afiat. Amin. Ning Surabaya tuku kambil. Maksudnya Pak Naryo mertuane percil. Tak biacok dengkulmu nyamuk. Duduk. Sorry. Duduk Kae sapa? batine kakean ngomong nek. Kae sapa to kae sapa? Kae sapa kae? Kirangan ya tahu saya. Siapa itu? Gak tahu lambemu iki. Panjenengan sinten? Sing biasa mbok tene badminton aku. Ya Allah. Sapa? Sapa? Lho jangkrik. Kok iso aku? Pak Percil. Sing gadah kopi Brasko. Bener. Sugih. Brand ambasadore HS Rokok. Sugih ora kaya Pak Percil. Sugihe piye? Tuku lemah. Kanigoro ditumbas. Dituku gawe pabrik. Pabrik Brasko. Heeh. Malah saiki jos Jose piye? alas panggung Rejo Brang Kidul arep dituku karo Pak Percil. Arep gua apa le? Sumben jare panen kethek. Iki ngerauk raimu. Nesu deh. Lho apa enek wong menungso tuku alas sih jare. Maksude iki ngumumne karo tangga-tanggane sampean-sampean wis berhasil. Bombong awakmu. Bombong tapi kethek. Loh, tapi Hebat lho. Sampeyan iso panen kethek kan iso madakno rupa. Lho, berarti Pak Naryo mantune kethek berarti. Aku ora omong. Loh, tapi nuwun sewu Pak Cil. Lek perkara kethek jenengan aja nesu. Lah nyapa? Sampeyan sabar. Kudu nuwun sewu lho Pak Cil, ten mriki alas panggung Rejo jebol wah. Dalane saiki cor-coran. Apik no lele. Kula budal sore to. Ha, Jebol jek akeh kethek cilik-cilik, Pak. mosok.
kula budal delalek kethek cilik ketabrak pedah, Pak. Mati no. Mati. Mati. Ngono iki mboke nesu ora? Ya nesu. Sabar. Aku nyelot goblok karo cacah iki. Sabar. Maksudmu piye to maksudmu? Sabar. Kula kan budal bareng rombongan. Liwat alas panggung rejo. Ning kono ki jebul sik akeh ketheke. Kethek. Sing cilik-cilik ya sik akeh. Kethek cilik-cilik. Lah nek kethek cilik nyabrang ngene tengah dalan. Lah nek motor buwater beres kethek kuwi anakan kethek ditawabrak motor mati ngono kuwi wong iku sing bapake nesu. Ya nesu lah dipeke anak kethek. Sabar. Aku nyelot goblok to ya cacah. Sabar, Pak. Berarti lah bapak. Wah, jangkrik. Kowe nyelone aku bapake kethek napa piye? Ya lek syukur lek ngakoni. Lho ora masalah. Kene ora ngarani kok. Umpamane enek kethek Nyapa? wedok Nyapa kethek wedok? ditengi, Sapa ngetengi? Radi belung. Ya ora mungkin Sik kethek padha ketheke. ora iso bisa ready. Kowe dadi lanangane kethek. Lho gak iso. Kok gak iso gak nesu ora nesu aku nyapa. Kowe gak dadi kethek? Gak. Masa gak gelem? Gak. Ya tak dadi kethek Pak Pri truk wae wis. Kok iso malah ngelok-ngelokne kancane Ya kuwi. ben, lah salah aku ora iso bales kok masamu. Iki ki sementing bersih desa lho. Bersih desa. Iki desaku kene iki le. Jenengan ngaturne napa? Bersih desa sampean ngaturne apa? Desane jenengan lho, Mas. Ngresik desane katuran rukun samu barange. Berarti ngresiki desane carane piye? Ya carane dibayi clean. Loh, Carane piye? rumah samu klambi kuwi. Lah piye ya? Ora ngerti sampean ra. Ya ditanggapne wayang, bacaan bareng-bareng ngumpul ning kene menjaga kerukunan. Lah, nuwun sewu Pak Cil. Bersih desa. Apa makni bersih desa? Maknane apa? Maknane apa bersih desa? Apa kuwi? Bersih desa niku ngresiki jiwa lan ragane, ngresiki batin lan laire. Ditanggapne wayang sebabe apa? Wayang kuwi warisane nenek moyang. Rungokno kupingmu Pak Cil. Aku kok kaya tau krungu kuwi to. Kayak tahu krungu ya. Kata-kata iki kaya awake dhewe biyen. Kaya aku biyen kuwi. Kaya biyen. Iwak kakap, iwak lele. Lek ra nanggap dosa we. Iya, aku biyen dagelku ngono kuwi. Iya. Wis Umpanane ya wonten ngene ya. aku ya ngono kuwi biyen. Sing tuwek ben awur sing tuwek, sing nom awur nom. Alah, ora setok, ora sotil, Ora melok, ora kendel. Iki lho gambarmu. wakto wati sandalan. Kuat moto, kuat hati gronjang. Iya. Pari kesit dadi ratu. Oh, Sakit hatiku. Dan apa gitu. Apal Masa lali? Aku lho serapal. Aku jaman semono isih nyetel YouTube kok. Lali. Mas, Ngono biyen der ya. Wah, biyen iki bojoku kedanan karo aku perkara kuwi. Alah. Apa? Dagelan. Aku ini kene iki. kita sing jemputku sing ngene terus kowe kok kene ngene kan. Terus awak-awak kuwi to. Awak-awak kuwi lah. Biyen kuwi. Aku ning kene ndagel ning kene dintai. Kuwi banyolane ngene, kuwi banyolane. Kowe banyolane iki Pak Cil. Malang rek sik. Iki sing aku pas demen. Pak Cil, kowe nesu. Nesu. Kowe nesu, aku sing ngene iki. Nah, iki ya. Bener, nesu kowe nesu. Aku sing nesu. Iya, sampe nesu. Wes, kowe mangsamu apa, Ple? Mangsamu direken apamu aku iki. Iki lho, aku iki lho. Direken loro atiku. Ngono ya? Iya. Biyen ngene iki aku biyen. Terus ora tak umpani ngene watuk. Iya. Aku loro atiku. Mang mula kuwi kowe nek paribasan motomu jangkrik. Moto dawa-dawa matane pucet. Ora ngono kuwi tak banyol. Ya ora nek awak-awake moto. Biyen ngene tok terus kewatuk tok biyen to. Biyen aku apa. Masa saiki gak tau ngono. Wah, kuwi biyen kaya ngono wis. padha nelongso. Jamane ora kuwatir kuwi ta. Duduk kuwi. Duduk. Kowe medun. Nek Ulah sepane, Plek. Ulah Ya padha langsung kuatir. Jaman rekoso urip pancen angel. Angel ora urip. Alah. Kowe duduk kuwi. Gak nyambung. Duduk kuwi gak aku kowe. Kowe aja omong wong loro tok. Dudono sinden jalukane Pak Carik. Oke. Wanita rai genset. Biasa nopo. Wis pindah to? Wis pindah. Wis gak nopo. Boyone gak enak. Gak enak nopo. Biasane wanita rai nogo. Sepote, Mas. Gak rai genset. Sepoten aja. Sebutane. Yuk kita sambut satu artis sinden kita. Yo.
yo. Munggah Kowe ning meneng iso ringin koyo jin kowe. Nengah kene lho. ngarene. Nengah lho Mbak. Awakmu iki Age. Manut lah. Ngombe ambu. modelmu kaya ayu-ayu kok. Kamu ora titan sak ngambung dikau. Lah iki kok kaya dagelan kotak to. Joni karo Ambon. Mesti ngomong kuwi lah geding Apa geding aku rumah. Sopo ngomong ngawur. Wilujeng dalu Mak Canggih. cantik. Ibu. Kamu hari ini jangan istimewa deh. Makasih. Yang ngene iki lho nek dalang iki ngelem sinden bintang tamu yang ngene iki Mas. Iya iya. Iya. Pancen ayu tenan kok. Pancen ayu tenan kowe. Pak, bengi iki beda kowe koyo biasa. Awakmu diantu-antu karo Pak Care lho. Pak Cari. Pripun, Lho Pak pripun? Cari lho Pak Cari. Pak Cari anu ngendikan pripun anu Mak Canggih. Ampun ngantos kesupen yo Mas Bilung Dik Cir. Pesindene saking menika lho, sing rai genset nika lho. Muni ngono tapi dia cinta lho karo dirimu. Heeh. Sesuk ape digawa mulih. Lho, Bar wayangan iki Lho, biasa kok Pak Care. digawa mulih Pak Cari. Digawa apa Mas? Tiga dolanan anake seret-seretan lho. Seret. Mesti lho. Pripun Mas? Lah piye wong rumahmu yo kaya ngono. Rupamu yo ngono. Wong kok sio-sio karo sinden. Maju ke depan. Jenenge sapa? Perkenalan. Kowe rong tau ning kene lho ya. Lah fotoku dipasang ning kono lho Mas. Kuwi bulurah kuwi. Bulurah kuwi. Bulurah. GR-mu lho. Iki bulurah. Karo Mas aku fotoku. Foto karo Pak Supraik iki. Lah, Hei, Supran kok Supran. ora GX. Kagek. Lah yo ki Supran iki standar, Pak. Supra standar. Standar. Maju ning arep. Nggih, Mas. Nembang sing apik. Jenenge sapa sih? Asmane sinten? Perkenalan. Sadengeripun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sedaya warga masyarakat Bali Rejo. Ya. Bali Rejo kene Wis suwi ya iki. kene Yo ya. apal to Mas, aku jaman kene iki daerah Bali Rejo iki tentang data-data kependudukan iki takono aku. Apal kowe? Apal tenan. Tukang sensus berarti. Suwi lho ning kene iki bocah iki. Dangu Lah nek macane. apa kok suwi diri-diri? Ya melok aku no. Mendreng Rin, mendreng. Drink dasmu kowe. Kowe iki turu kene pae suwi. Turu nang kene. Bali Rejo kuwi Ah, terdiri dari 2 dusun, ya. 7 RW, 24 RT, jumlah penduduk 3.500, rondone 1.750. Kok yo hafal. Kok yo hafal aku Sampai yo hafal rondo barang. Yo termasuk anu Pak Mak Marsih iki barang. Iya, makku barang iki. Iya no. Oh iya. Boke barang kuwi. Nuwun sewu, Nduk Cahyu. Iki sadurunge tak rembug iki tentang maratuamu, Cil. Lha nyapa? Tibake kula niku nembe ngertos sejarahe Pak Yon niku. Piye piye. Pak Wit biyen nganti saiki lagi ngerti. Lagi ngerti iki mau tak goleki ning silsilah. Tibake Pak Yo iki sik keturunan Bali. Loh, Bali. tak tahu apa kowe. Pak Yo kok lagu nyapa Pak Yo turunan Kowe Bali. mesti rong tau ngerti. Ora roh. Dan mantune ra Ya wong tau kok. kene omah kene tekan Bali. Aku iki mau lagi ngerti datane tak delok silsilah tibake jeneng asline iki Ikadak Wardana. Iki nek ora kembali ra mungkin. Kowe tak cek. Hei, Imade kadak. apa nek kadang nyembur dasmu ngono kowe. Bali kuwi. Kadek. Kadek. Nek kadek iki wedok lanang. Berarti bajal ki asli Bali. Boro-boro Bali asli. Kuwi panggilane yo nyok. Berarti Bali asli. Nemu poti lho silsilahku lho. Lek Besok wedok, kadang lek wedok. kadek. Kadek dia wedok. Lek lanang Kadak. duwe mantu kodok. Iya. Lah yo pas to. Iya, ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Nek nyanyi. Tak tahu apa lambemu. Nyanyi tibane Yo, musik Mas, kadak. Turunan Bali. Wis dinteni carik. Nyapa kok nden cari. Lah kuwi pacare ning kono kuwi ning arep lho, macam ngenteni awakmu. Denteni lho nyapa iki lho wong Lah nyambut kok gawe. nembang sing apik. Lah nembang sinden-sinden akeh nek kok nembang. Lah kowe nembang apa ora nembang ning kene terus macet tak. Padahal kelonton dasmu iku Lah malah. aku rene iki dolan lho Mas. Loh, kok dolan. Berarti tenan lo ya dolan deal. Dolan. Deal Mas. Ora bayaran. Bayaran apa lho? Lah iki Bayaran to Mas iki Mas. Ya iya jelas lah. Iya lho. Wah, rumah sakit. Iki pamundutane Pak Carik dhewe awakmu khusus Nembang. nembang. Jawa nggih gamelan lek iki. Klasik. Mas. Klasik. Klasik. Oke. Terkambang iso. Ular kambang. Aja nek ular kambang to, ular keket, ular geni, ular jeruk tak. lek kewan. Iya. Lah ngono kuwi yo nyek to sinden kok iso ditakoni Ngono iso ular resu. kambang. Ya.
Dadi. Nek tau nyindeni sapa itu Mas? Yo sing tak derekne iki dhisik iki Sapa ae? Iredi Belo. Iredi Belo. Almarhum. Lho Kira di Tak apa lambemu. Sik urip sik urip. Rencana. Datane tak delok kabeh, Mas. Ya kabeh ya rencana. awakmu ning pucuk Yo ri. tunggale turunan Bali yo. Oh, arang-arang adi ngomong gatel nih. Lah siapa sapa sing ngumpani mau towa. Tak nyelek lawas. Tak nyelek lawas. Ora sagek kuwi gini lho. Aja Maksa emosi. aku kok iso. Mbak. Iki wis tahun piro? 2026. Paling gak awake dhewe iki dagelan muda, sing cerdas, gawe banyulan sing anyar. Ayo. Cintaku hanya. Kuwi lho awas. Iki tunggale nek ngono mau. Kayak ngono. Ku coba sama lho. Sak pinten, Mas? Sakmono lho kita. Lho sakmono sak mungkin lho. Kuat prawe. Mas Revan derek to Mas Revan. Dalang apa? Dalang apa? dalang apa? Dalang tepuk tangan to. Iya. Sing gender kuwi ra yo. Lah iketan apik ya. Srepan. Putrane Pak Sadar iki Alah. Waras. Yo waras lah yo sadar to. Iya. Lah iketan kaya dagelan toprak. Revan. Larang kembang cundukane pacul Kuwang. Ku coba melempar. Cakepane apa to, Mas? Sing penak-penak. Sarawa. Kuwi. Utarawa. Ngono alon-alon ae. Ku coba melempar. Lah kok awas Gamelan sinten to? Iki laras kok gede to, Mas? Gamelan omah. gawan iki. Gamelan ning omah mesti Biasane ra ditutu ngene ya. iki lho. Lah nyapa kok biasa. Gamelan ngerangin koyo ngene. Lah biasane anu lho. Ngerangin. Iya. Iki gamelan sampean to? Gamelanku komplit. Alah, Piye? tak kirane sing gamelan sing tuku ning gone anu dalang ki Tomo. Sun Gokong kae. Itu kene ana jenenge dalang Pak Omot. Pak Ahmad sapa? Tomo. Tomo. Iya mbiyen aku Mbah cilik Tomo. Omot. Piye? Gamelane penak to? Enak, Mas. Piye? Ya Kemedul. penak nyapur mau tumpahi. Duh, iki piye to gamelan ditumpaki. Ini anu pripun to? Ditakoni gamelan enak tak jawab enak kok sok. Penak to kowe. Lah ya penak. Lah penak ora tumpah. Lah nyapa ora numpak gamelan gender apa numpak Revan kae. Lah jare bojone sampean ra penak. Iki lho Mas. Ayo to. Ayo. Sinden arep nembang diganggu. Neh ora. Alah kakak. Ku coba melempar manggis aku lempar mangga ku dapat Masuk. aku coba melamar gadis janda yang aku dapat cocak rawa Di pos barang ya. kene lho Mas Nganggo pos barang. sinden simpatik kok Adela jaremu. Oh gak zaman edian Alah. Kemayun. kan delontok Iya. Zaman edan bilang tak. zaman edian Asik. edan zaman Alah. zaman Bilang tak. edan iso gitu Pak Iso no. gawan panjenengan Gawan kotak pletak gawan kotak. bendino mubeng ning pasar ayo Zaman edan. zaman edian wong tuwa rapi Ora usah cengkok ngono. Ora usah ngono. Langsung. langsung to Mas Zaman edan. zaman edian wong tuwa rapi perawan malah dari tulah-tuli. Zaman edan. Lah mlebu jurajuli. Malah jula-juli. suara kena gamelan koyo lali Zaman edan. Wong tuwa rapi perawan dang. wanci bengi perawane nangis wae Iya. amarga Masuk. wa
ngono lho, Nduk. Buntute sing akeh ulune yen digoyang aduh penak ngono lho sampun istimewa pinter rasane masa nganggo sampun gawe kowe lak wis nembang kuwi nuwun sewu Mak Jange lak wis nembang iso kuwi ngendhekne kuwi lurus ke depan Dik Probo maju ke depan orang 4 di situ Dik Probo aja nganti ditinggal nih lurus oh iki lho Mas nyapa grup pas jaman sampean loro iki ya wong papat iki sing dipotong kuwi ta iya iki ta kasus iki sing bolak-balik dipotong tuan rumah ki ya iki Mas Loro apa to kae? sing nulungi ya cah papat iki lho termasuk loro gemar menggambar demam berdarah demam berdarah gemar menggambar aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie ison mikir gedang rojo sajorong dipangan codot timbyang ora byang ora kuluni son pedot bareng ya, bareng wong telu. 3, 2, 1. Ayo, kamu. Ayo kuwi lho. Wayahanmu kok. Bareng ki lho. aku karo sapa Ku bareng ki lho wong papat lho. 3, 2, 1. Hop, digoleki Mas Prono. Lah enek sing sliring lho Pak iki mau, Pak. Wis to, ora susu ora. Sliring ki lho. 3, 2, 1. ya ta paduren kurang dhuwur Mas ya sampeyan bilang to aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun gedang rojo saturung dipangan codot yang borong yang berbulu marai larang kondeng jenis iki lho. Dek seldem. Aku ketok yo tahu to Mas. Tahu tapi iki kita tahu ngerti lho. iki ngaloro Mas kamu. Aring-aring biakar gedang campur sawi. Sampai kering muli isun mikir. Berojo saderong dipangan codot. Yo ora tau ngerti wae tapi nek gak tau lane wayangan ora tau. Gak ono iki. Play. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikir. Gedang rojo sak durung dipangan codot. Timbyang borong yang Iki lho koyo tau ngerti ya. Iya. Gaduh apa? Jogetane kok cak Gaduh. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering muli isun mikir. Gedang rojo sak durung dipangan codot. Timbyang borong yang berbulu. Apa? Iki sing gerakan wedok ngene iki. jarikmu anyar. Lah, Lah seragam. Seragam. Ayo kan kowe kuwi lho. Aring-aring bakar gedang campur sapi sampai kering muli isun mikir.
Bisa toh? Langsung iso. Iso. Saulan lho kula belajar. Biasanya keliru terus. Iki iso to? Iso, Mas. Betul Det, betul. Areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering kuning. Gedang rojo sajurung dipangan cocok bimbang borong jamur bulu. Ciro lu Alah penak. limo. Areng-areng bakar gedang campur sawi sampai kering kuning. Gedang rojo sajurung dipangan cocok bimbang borong jamur bulu. Ciro lu bolu. Areng-areng biakar gedang campur sawi sampai kering kuliye iso mikiri. Gedang rojo sajurung dipangan cocok bimbang borong jamur bulu. Ciro lu bolu. Satu. Areng-areng biakar gedang mati. Piye to iki? Mati. Iki lah wis mati. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu. Aduh, Masalah. ya ampun. Reja-rejane jaman bakal tak jenenge mbul tok tutak tong. Tantung Pondowoso. Lakone apa? Lakone Dumadine mbothok kok. botok Bultuk. Mas aku to anu Roro Jubra. Botok. Bultuk iki lha kene bultuk. Cukur mah. Apik. Lha to, kaya rumah saya kok sikat WC iki. Raine. Sampe cukur ngene apa piye? Hah? Iki ning cedhak kene anek. Ya po. Potong rambut ngisor waru. Hah? Buri Iya. sore mau di warune dihapus tak cili-cili. Akhirnya iya. Arek potong rambut ngisor. Nek ku akhire bludus. Lapimu. Nyapu lah padha ning kene lho, nyaine banget. Alah. Terus mainnya iki lho. Ganti kancane lho. Kok Katro. Sak liyane Lah, iya, Bagong kok Petruk punya niku apa? ge rencange tesik kathah niki. Nyaine panggal limbuan lho. Ndak wale iki. Boliane Bagong renek to kuwi. Lah iya. Harapan Jaya. Wong awis macaket sore ndak dapur-dapur mergo limbun leren. iki ngene Pak. Goro-goro kok. Goro-goro ya wis karepmu lah. Goro-goro. Iki enek Aku Pak. sing tak gugu ya dirimu. Ya, ya. Setengah telu jare ngruwak. Ya, aja cerewet cak. Niki yo enek sing arep kelalen soale. Iki enek Mas Bardolo Iki karo khusus Plosok digital. Plosok Mas Badolo niku Rawuh khusus juga. nggih, Oke. Kali Blue Raifa. khusus dagelan goro-goro pancene. Khusus Mas goro-goro. Badolo. Ora tak toke. Nggih. Aku metu bandel, kuwi ben metu lah. Nggih, anu Mas Bagong. Kiri. Yuk, sebentar aja. Bareng-bareng hadir masih bersama Campur Sarinya Indonesia. Ayo. Yuk, kopi Brasco. Harga murah, sungguh luar biasa. Yuk, kopi Brasco, rasa kopinya. Harganya murah, sungguh luar biasa. Yuk, kopi Brasco. Yuk, kopi Brasco bareng-bareng masih bersama channel yang Anda dengar. Langsung saja Masih teleponnya ada 2 HP 082. lagi. 2 HP lagi ya. Iki kaya zaman poso winganane lah. Ayo dicek lagi. Lah, Bartolo, kowe iki lho nyapa nggo ngonoan iki lho masamu lho, kowe iki nyanyi kok tak Kok nyanyi malah nggo kotak lho. Kopine po isik ta? Dicek. DCO. Ya iki to. Engko kotak kene. Wes, sono. Kowe iki, wes. Sono. Monggo nyanyi Mas. Nggih niki Mas Bagong. Niki Barbodo niki. Bardolo. Ini pelosok digital yang sekarang lagi hit. Hit dan spiral. Viral. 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 Adane Iki kabeh. Episode keberapa Pak sekarang Pak? 409. 409. 410 akan ada ceritanya yang sangat istimewa. Apa itu? Apa? Misteri bola-bola hitam. Lah iki aku sing dapuk. Mas, Bla-bla hitam. sing episode urung metu ta, Mas? Hah? Episode sing mbok janjekne aku episode 600 ki urung mbok tokne to. Burung. Lah Lagi 409.
Iso mben dadi. Cak Bagus. Nggih. Aturne apa ning kene Mbak Lurah? Nggih, kula sepindah perkenalan. Iya, iya. Nggih, nami kula Imam. Mas. Loh, Imam. wis ganti dari Saiki Bandono. ganti gopur. Mudun. Kudu awak. Butuhe Bandono lho. Tenggone bener Hei, tulis. Imam iki saiki dadi gopur kene sing imam ini. Ora aku ora percaya. Maksudnya Imam Bardolo. Nyapa? Ora ngono. Gopur. Kene iki lho, musala kene teko Pak Pri. Sing imami sapa gopur? Gopur. Maksudnya Berarti nek salat ning ngarepe apa nang burine gopur? Burine gopur iki ngarep dhewe. Aku tau delok ning YouTube. Nggih, sugeng dalu bocange. Sugeng dalu. Lho, sugeng dalu. Bucange wis mlebu. Hei, Bagong Bagong lho. Bagong karo Pak Petro. Lah awakmu khusus dagel goro-goro. Goro-goro Mas sampean. Saya tau nek kono ben limbuane ade gelis ganti gara-gara. Lho, lak kene iki. Turu paling amean. Saya kancane gapur kene iki. Katelah dalang siluman ya iki. Ngerti wis malih. Nggih, nuwun sewu Pak Petro. Pak Petro, nggih. Nggih sugeng dalu warga desa Balirejo, Kecamatan Panggungrejo. Ya, nggih. bener. Sugeng dalu Mbak Lurah, nuwun sewu. Niki sing ngundang kula sinten anu, Pak? Lah mbok, lah awakmu kok teko-teko ning kene iki. Kowe sing ngundang kene iki Pak Pritrek, sopir iki lho, kene lho jeneng Pritrek. Pak Pri to? Mbak Mas Pak Pri sampean. Oh. Lah awakmu tekan kene nyapa sing ngabari? Mbah aku ditelepon kok. Lah Kita ku biyen iki. Sampean entuk telepon. Dari ya iki. Sejak aku biyen. Bosone anu model kaya anu beli-beli iki lho. Wah, Oh jelas wong Bali iki. Kok bakal neh. sopo Piye ne? to bar awakmu ki? Genap ora to petungmu ki? Wis kadung ngejak ngene iki. Lah, Kadung lucu ora iki kok, kadung lucu piye jali. Lah ya. Nek kae ning YouTube aneh. Lah aku yo ditelepon Pak Bar tanggal 60 tanggal 70 nggih. Nah, iki lho. Lah sing Ngaturi nelpon kuwi wayangan sapa? teng Balirejo, Panggungrejo ngoten. Wong nggih siap, aku yo teko. kowe rene iki ra tekon main tapi dikon. Kon delok. Sampean ditelepon ku kon delok. Sing kon main iki lho sapa? Main sapa? nyapa macak? Lah Lah kok malah udeng-udengan barang nganggo jas. Lah nggih ku yo ditanggap ngono ae lho. Sing ngomong sapa? Benere sampean iki lho mok separuh badan tok. Dadi penonton iki sapa ya kok awake tok. Lho biasa gak enek. Kowe sementing nyanyi lo. Oh iya. Wis nyanyi duet lo. Aman lo karo kene iki. Lah. Lagune apa? Duet lo. Dangdut. Iya, Oh iya wis dangdut. lagune Pak Gareng. Karo anu. Apa ki jenenge? Bu anu iki. Bu kepala dinas iki. Kepala desa, Bu Lurah. Sa. Calon nomor 3. Oh, wah rupane kaya luwang. Halo, soalan calone bojomu sing pertama kuwi lho urusana sik. Bosok. Hati lho Pak Lo. Kripik gedang godhong telo sithik dang matur-matur bila daspur datang bolehlah kita pulang mandi. Oke. Bila dapur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Oke sayangku cintaku. Matur nggih. Wonten kalepatan kula sak kanca panjenengan. Lo. Bali Rejo tetep jaya. Amin. Rahayu, rahayu. Geger. Kok geger. Lo, pamit lo. Pamit lo. Nggih, pamit. Padahal lepas nyuwun pangapunten nggih.